Konconan ya konconan, cedak ya cedak, libur nak libur bareng ya libur bareng. Ning aja sampai ya rahasiamu kuwi ya mbok critakno kabeh karo kancamu kuwi ya. Apa meneh kancamu kuwi satu kampung, satu desa, aja sampai mbok critakno kabeh, habis kamu. Bener apa ora bolo omonganku iki? Kalian tuh berteman ya berteman, cedak ya cedak. Ning aja sampai rahasiamu mbok buka kabeh ning kancamu kuwi. Kita itu nggak pernah tahu ya, kemungkinan yang terburuk misal kalian berdua itu ada selahnya sedikit, selencong maksudnya tukaran sithik ngono lho, wong jenenge wong ya, manusia itu pasti punya kekhilafan ngono bolo. Ya pasti punya khilafan, kita sendiri, saya sendiri itu pasti juga punya kekhilafan. Gue paling nek ana selencong sithik, misal rahasia mbok bongkar kabeh, mbok dudono kabeh kancamu ya. Bar kuwi kancamu lagi elek ya, mesti engko iso cerita-cerita karo wong-wong liya. Lah kobrak kabeh sak kampung, sak desa. Habis kamu. Kuwi bolo.